Siap. 1, 2, 3 Oke, Mas. Bocor delok TV kalau. Aku jadi kreta dulu ya. Kreta no. Bro. Iya, Kak. Sip. Capek. Iya. Petang bulan. Niki. Sejak jamret bareng. Iki tapi sing tas tapi sing putih dhewe TKP. Tas dhewe rata-rata tuwa. Sing kan sing lho. Sing lho sapa jenenge? Iku adik kakak, adik kolongan. Iki kan dio. Kalau iki jenenge kowe lho langsung. Ngono. Umar Zero Ambo. Berapa TKP Pak Abe? Abe anak 10. Ini masih ada data teluk toh. Lebih Mas Bro. Katalan putih-putih terus aja. Ya karet.